sayang. Kok pangkat? Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngono. Ayo. Iya. Sepira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, apa, Nduk? bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem. Wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa zidni amalan sholihah. Astaghfirullah
kotor ati akale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi gampang kabujuk nafsu angkara ing papaese kebyare dunya iri lan meris ukiye tangga mula atine patang lan nesta mula atine patang lan nesta ayo sedulur jeng lalekake wajib ngaji sabranatane bangandelake dimana tauhid bagum sesanggung mulya batine bagus sesanggung mulya hatine kang arana soleh bagus hatine karena mapan sering muni laku tarekat lan makrifate uga hakikat mancing rasane uga hakikat mancing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asami Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd.
Lebar, lebur, labur, luber. Lubero kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya, nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Wah. Papa gitu, limbuke ucil. Ris kantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji Eko dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosane kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Perahu layar. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng dalu good night Mas Gareng.
Selamat malam. Sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun bujang. Gumune ngopo, Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaane ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean toki 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ayo wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora Wong gumun? sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange Heeh. aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampean, Nggih. daerah sampean. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam Nggih. ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Koclok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing kene ngejak kene kok. ngucapne matur nuwun Mas Nggih. Geng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kalih Bu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kalih Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gereng monggo langsung mlebet Mas Gereng. Gue kula ngaten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ayo nek keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke tepu diwingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar kae. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok. jenenge wong degawe opiye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku iki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil manak aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Yo, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Tropi nomor 2. Pancen nomor 3.
Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pi nomor 4. Mo pi. Terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Ya adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 Rupi, 3 Lupi, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Bajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu Suka Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane koyo ciduk dawet ngono kaya. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho. Ditongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku lab niki? Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul Mas. Nggih pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, curep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba buase langsung guyu alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken di Jumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dik Niken Jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Wah syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus
Imrone iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar tau ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong lo piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. Jenenge kok akeh apa Kamu Imron? jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kuwi. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lo, mas lo, apa? Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Alah. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Piye? Aku dhe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggo dhuwit ora? mah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik genah. Lemah lembut Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis main bola-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Mas. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis nani. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngrai wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohnya aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, kuwi lho. Ah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. kowe. Nanti gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ada aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo yo, selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak Shimmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no,
iya. Piore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok baunya badek toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu ini, itu Bang. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku yang dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo, itu Ini, itu ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada Enggak set. set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, dah Jan. Ide tayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah ada. Ya Allah, ya Allah. Gajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek anu wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Iki. Buah. Pak nih. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto Pak. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. London iki tolong. Kene, Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong mek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sik. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis
nangis ora apa-apa. Haru. Rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah. Mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokan kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi Oh, anu iya, wis iya, nyerah. iya, Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Ya Nangis. Allah. Rupane lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi. Gah. Ngapa? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. nak jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong lor. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ini malah takbir. Bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu wi Bapak ini sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Belas. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Le urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Mulai wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye Lek to, ra Ki? we ngalih. Saiki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek batar apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak apa? Ya toh? Bener toh? Bapak Apa? nyapa le bapak? Kerasa nyedek-nyedek aku wis tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei. Eh. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah, adewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung.
Anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyapa ora tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa makne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek menengan sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah iki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah makne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene rene. Kangen di. Takbiran. Kangen di. Takbiran, Bu. Kangen di. Takbiran. Kamu tekan di. Takbiran. Nekoni cangkeme ngomoyang nanyi. Takbiran. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja kene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo Bapakku yo naga. ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe apa? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe ketemu Ngaku para ya Yakin, kita Pak, iki Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen, dine Pak. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong gerak. Wis, Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Aku takbiran. Aku bener lho, aku bener lho. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak. Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentelemangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne ya, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? ya, kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi awake. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik ta, topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho.
Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora kasine apa-apa. iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning Iya. wis peng 5 Iya. ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, estu Mas. Oh, Kula nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileblebne ning jeding, dilebleb. Ngedusi aku. Menengah sik, menengah. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen? Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. mosok- Ning padahal awakku panas lho Mas. Oh. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das liwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah. Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Bu Ajah sih, Heeh. monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk. Yuk. Hopa. Selamat malam. Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sih karo Mas Gareng, halal bihalal dulu. Minal aidin wal faidin ya Nduk Dwi. J, mohon maaf nyuwun sewu. Nyuwun pinten? Nyuwun 50. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minul. Iki lho Om iki. ayu marpate kok dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah, alah. Aku penduwe. Sepuro kuwi lho dosane. Ah. Nggih, Dik Enggar Mbak Dwi monggo iki badhe. Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp. Milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Buka saka tenor digayengke. Ya, Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan do enjak. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Bon, ya. Yuk. Waya bengi hutan krimis raus wis banyu kang tumetes ganti seksi
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Nah, diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya Gareng gareng. tipes. Gareng tipes. Sing jenengna ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, Apa? suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo rutak krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Rajakan, yo angkat. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Lanang wadon kang
modar. Sekali lagi ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 yang ngatasi yo Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul apaan? Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu yo lagu. Ya. Walani muni. Dek Niken. Kok teweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya? Mboten keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi ikutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo go penutup balekne ning pelok ora. Ya. Heeh. Apa? Gelo ninggal katresnan? Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Bisa. Kok yo ngolang-aleh to kok enek sing ndi. Bisa serupe. Sore. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas? Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pamirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya. Joget apa emang kok ngene-ngene. Joget versi mopok galeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya. Yuk.
Nggih. Iki Mbak Jessica, sing anyar-anyar wae. Oke. Sing durung nanti ketemu ditanjake. Ya Mbak Jessica jemeneng lon-lonan wae. Iki sepote cukup sitok. Piye? Kempul. Kaya tawon. Iya. Nduk Jessica. Injih. Selamat enjing Nduk. Selamat enjing. Pagi. Nggih. Mantep ning atine sing Yo penak. Penak. Nggih. Wah jan. Rombongan menika iso bubrah niku munggur perkara loro, Mas. Pisan Siji duwe, loro wong wedok. Nah, kuwi. Rombongan niku iso buyar niku perkara loro niku. Siji perkara. Duwe, Loro wong wedok. Nah, nek wis perkara wong wedok, ambak ya sing kaya jenengan atur ki mau, cinta niku buta. Buta. Ora ngerti ngene kancane. Kamangka kuwi ngawur. Aku mung bayangke remu ing atiku iki yen pacar ngelingi. Sang saya dalwararas abyor kang lintang kumedhap Tesonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning matu branto manung sungsarining kembang wancine wis madya ratri dereng wonten ingkang jinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Araka Harsa hamadangi jagat dupi tatasing kamanyan diwasaning Sang Hyang Araka yekti wis wancining gara-gara hamijil tirta kencana Segarane
Kota Solo semboyan Barsari Sragen Asriyen Klaten iku bersinar lamun Wonogiri sukses Mbaya lali tersenyum Karang Anyar tentraham yekti Semarang kota atlas Sukoharjo makmur bersemi iku grobokan yen berjuang iku semboyane Ngawi Simponi Ponorogo liak-liak maton kecandak gremet-gremet matone slamet lampune padang ngono to endi to tukang lampu iki ya yo bablaske pepiling Mas Mio munggah ya ya ayo langsung mawon yuk tak utak yo Inteni kok santene ora mlakune. Selamat pagi Mas Mio. Selamat pagi. Apa keturun apa piye? Mboten. Oh, mboten to. Kang Gareng, Kang Petruk, Kang Bagong. Amin, amin. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kepanggih wonten season 2. Patet saka goro-goro. Nggih. Dalam rangkaian tasyakuranipun Bapak Paidi Bayan kalian Ibu Ami. Res. Nggih. Menika wah jan isu-isukan
banyak sing perhatian teng jenengan. Wah jan Napa Mas ngaten, Mas? Akbar ngagem sal. Sal piye kademen. Oh. Sal piye? Nggih. Adem tenan ora kuat adem aku iki. Nggih. Masih semangat nggih, Mas? Oh, tetep semangat. Nggih. Tetembangan gending lelagon niku wau kan gending dolanan nggih. Nggih. Niku pepeling Pepeling. ngemutake mring sedaya para masyarakat ingkang ngrasuk agama Islam. Leres. Nggih. Menawi riyen ket Kanjeng Sunan Bonang menika nggih ngripta gending-gending ingkang sae. Wiwit saking Mas Kumambang. Mas Kumambang niku ibarate bayi sing isih ning jero gua garbaning ibu. Nggih. Nggih. Badhe Mas Kumambang naminipun napa? Mijil. Oh. Mijil ngibaratke pun lahir. Nggih. Niku mijil Lahir saka gua garbane ibu. nggih ning perlu diemut-emut bahwa Ya. sebelum lahir dulu juga diingatkan yen to gelem manembah ing ngarsaning Gusti Allah Nggih. saged slamet bayi lan ibune. Amin. Ngoten. Badhe mijil menika kinanti nggih. Nggih. Kinanti bocah isih cilik-cilik dikanthi agama ingkang sae. Amargi badhe kinanti niku mengke Kak langsung gene sinom to, Mas. Oh. Bocah niku nek sampun ngancik remaja niku dong-dong rada angel dikandhani. Sinom niku saka tembung nom. Nom-noman niku lah diomongi ngalor ya parani ngidul. Niku kelebu aku. Nah, pemaneh dalange kuwi numpak motor kon alon-alon, wul, pager barang coloti. Nggih, Mas. Sinom. Sinom. Warunge Dalang Akbar. Weh. Bar sinom engko dilungkas terus Asmarandono. Apa arti dari Asmarandono? Sedang jatuh cinta. Weh, lah dalah. Tai kucing rasa coklat. Apakah itu? Pokoknya apa-apa nek wis cinta ngono lah. Bahaya. Ibaratnya dong-dong cinta itu buta. Banyak pemuda-pemudi yang mensalah artikan ora disawang kuwi isih dulure, isih apane ora disawang kono. Kamangka mungguhku yen cinta itu buta, werdine wong lanang ki yen wis duwe wong wadon liya ora ketok ning mata, kuwi cinta yang buta. Ora kok terus ngawur ngono Mas. Ngawur niku. Nggone kancane barang disikat. Lah niku mboten cinta buta ning ora kena ngono kuwi. Cinta keblasuk niku jenenge. Elek ngono kuwi. Elek ora kena dicontoh. Betul. Nggih, Bakdo Asmarandono niku mengke njur gambuh. Gambuh. Artinya gambuh? Wong wis njur padha tresnane, terus takaruf rabi. Niku sing sae ora kok njur gondol ngalor ngidul. Tanpa kepastian. Tanpa kepastian kowe aja banter-banter kowe dhewe ngono. Iya. Setelah gambuh, Bakdo gambuh menika banjur nggene dandang gula. Oh, dandang gula artine Umpama wong wedok kiki duwe bojo umpamane kok gemati. Sayang neng wong wedok. Terus ora tau dak sia neng wong wedok kuwi oleh gula. Ning kok jelalah wonge kiki oleh bojo sing lanang gaene mendem. lah ngono kuwi. Gaene main. Nah, Gae ya sik to. Kuwi ngono njur jenenge oleh dandang. oh. Ning gelem ra gelem kudu diterima karena wajibe wong wedok takdim atau taat tenggene wong kakung. Setelah dandang gula terus kuwi engko parane ning Dharma. Oh, Dharma, Leres mbok Durma saged. Durma, Mbak. Ya nggih, dharma bektimu kados jenengan dek riyen kula nate emut waktu punya angan-angan, punya istri juga seorang seniwati, kayak terus engko duwe sanggar, cah cilik-cilik diwarai nabuh gamelan niku mendharma baktikan napa kabisanipun. Setelah Durma Kok akeh men to, Mak? lha ya ben urut tok ya. Weh, bar Durma terus niku mbok ndang bablas pucung ngoten mawon napa? Oh. Udah dan dilimati benda mbok ndang lagu. Oh. Nah iya. Heeh. Kowe aja bengok-bengok. Sering joget-joget aja bengok-bengok ya.
Iya. Ning ora pareng bengok-bengok lho ya. Iya. Iya. Sering joget ngono. Ya. Iya. Iya, Pak. Engko dulur-dulur nganjuk ben ora kapok mlebu kene. Oke? Ya lah alap. Yo menyelam sambil minum air. Mbak Ayu Mbak Ayu katuran jumeneng wae. Kanca-kanca yoga. Sugeng enjing Mas Akbar. Wih lujeng enjing Mbak Ayu. Menika wonten Mas Meo. Mas Meo. Wilujeng dalu Nduk Ayu. Ki mang bapakmu ning ndi, Nduk? Mancing. Lho iki rene bareng sapa? Ngegrab no, cah mampu. Wah, lah oh iya. Tetek kemutak kaya pakmu kowe. Yo menghibur warga masyarakat yang masih kepareng mirsani Mbak Ayu. Nggih. Wis mardika wae apa? Nggih. Ngagem gamelan perunggu, napa ngagem gamelan atom? Napa gamelan cangkem? Cangkeme Meo. Menak tutuk ana Nduk. Jos. Napa, Mbak? Heeh, bebas wae wis mamunutang sentak. Langga Mas. Nggih no langgam riyen. Heeh. Apa? Anu napa? Anggitanipun Mbah Mantep. Apa kuwi? Angenteni. Sip. Pelok. Nggih, pelok. Angenteni katur kalian kadang-kadang Astabrata. Iya. Dereke Genduk Ayu. Ayu kang mijil saking tlatah Medion. Dados nggih Kang Petro. Monggo, yuk langsung buka celuk mawon, Mbak Ayu. Angenteni yuk dados. Mbah. Monggo. Aku ngenteni tak kamu. Ah
Ugi tembang punika katur dumateng para pamirsa Sutresna Budaya ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube Mas Mio. Injih, kathah ingkang sami ngrekod atau live streaming pada kesempatan malam hari ini Kang Petro. Injih. Diaturke matur gunging panuwun katur sedaya rekan-rekan YouTuber sampun turut nderek menyiarkan pagelaran pada kesempatan malam hari ini. Injih. Siap bosku. Ya. Kledang kledang kae taka pranyata citra kelangan desa saumama Makasih gue Mbak Ayu. Iki putra dalang Mas. Nah, jan kula mireng kenging ngriko atase nembang wae kaya suluke dalang kok. Nggih, nggih saged dalang nggih saged. Luar biasa. Dagel nggih saged. Wah, nggih. Ngabehi kok putrane Mas Yogi. Mas Yogi Bagong Mediun. Heeh. Dilanjut ya, Mas. Nggih. Iki Mbak Jessica, wis sing anyar-anyar wae. Oke. Sing nanti ketemu ditanjake. Ya Mbak Jessica, jemeneng lon-lonan wae. Iki sepote cukup sitok. Piye? Tempul. Kaya tawon. Iya. Nduk Jessica. Injih. Selamat enjing Nduk. Selamat enjing. Pagi. Nggih. Niki dawuh saking pun Kang Petruk kersane nyumet udut. Ayo awake dhewe ning kene tetembangan lelagon aturipun kunjung ngarsaning para pinilenggah. Injih. Senengamu nganggo gamelan niki apa gamelan atom? Gamelan niki mawon. Alah, Kang alamat wing ora leren. Iya. Sing atom ae lho, kene ben genti leren. Bebas wae monggo. Wis bebas. Apa? Napa nggih? Manut Sing mantep ning ati nembangi nek mantep ning atine sing yo penak. Nggih. Sambung wanci dalune mawon. Sambung wanci dalu. Wis kesuka aku iki. Wah jan. Rombongan menika iso bubrah niku munggur perkara loro, Mas. Pisan Siji duwe, loro wong wedok. Nah, kuwi. Rombongan niku iso buyar niku perkara loro niku. Siji perkara. Duwe loro wong wedok. Nah, nek wis perkara wong wedok ambak ya sing kaya jenengan atur ki mau cinta niku buta. Ora ngerti ngene kancane. Kamangka kuwi ngawur. Ayo Nduk diaturke. Sambung wanci dalu buka celuk ya Nduk. Ayo langsung buka celuk mawon. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas babojanku jejentong hatiku sambungku mung wanci dalu grup beda sarikmu kelawan karmamu Kang Mas Kang titisake murih lestarine piratine tanana
resmi yo. Yo, nggih Kang Petro. Prabu Astabrata iki sing jenenge Arya Getas kuwi Nggih. ngefan kancamu sing jenenge Sentun nika. Menika? Iku ngefan banget nih Arya Getas iki pengen foto karo kancamu sing jenenge Sentun gitu. Nggih. Menika tasih nggih nderekne ringgitan dalu punika. Oh nggih ta? Nggih. Teng pundi ya, Rok? Nggih teng Ponorogo mriki. Nderekke Mbah Yatno. Oh, dalu menika. Ngefan niku. Weh. Ora mlaku dhewe gak akur mbangun. Ora engko ning jelalah jowo iki dhewe-dhewe ngono tok lho. Ora. Enak dagelan apik jenenge Jita Jonegoro. Apa ki Jita? Dagelan Jonegoro. So tak duwe ya. Lanjut. Yuk. Mendah poyo kita sida urip lan nandika meski bakal Suwo intro. Zar lahir putri Celestio terus bisa nyuara dika awes rono Bro Pak, Mas Dik. Matur nuwun Mbak Jessica. Sambung mancing dalu sampun katur. Nggih Kang Petro, Kang Gareng, Kang Bagong. Mbak Lucy niki tasih. Oh, tasih empan niku tasih urip. Jumeneng kalih Mbak Mary. Ah, wis wong loro iki diduneh ngisih aku. Wah, ora urung break banteng. Seneng men kancamu Soro. Tak kira Mbak Lucy nunggoni limbukan tok lho mergo mau wis status lokasi ketiga. Wah. Wah jan arep ngadeg kok empuh. Dah, mak petenteng meteteng. Iya. Oke Mas Mujar. ya. Wes iki Sayange petuk sayange. Sayange jar ujar. Aku akan memanfaatkanmu. Oke, tabuhno jar. Kudune nek wong loro iki benten lho Kang Petro. Pomo mbak-mbake niku gamelan perunggu cah loro iki kudune diringi diesel. Lho. Aku lek kademen stres sisan. Sebabe Wis ora iso ngomong. Tenan ya aku yo ora kuat tenan. Wah, tenan wong angin kok nggih, Jejeg keprak ademe ra umum. wah. Oke, selamat menyaksikan semuanya. Widih. Awas cagak mripate. Nek mau masang selendang iki lho. Iki apa iki lagune? Wis bebas wae yo. Dangdut apa campur sari? Dangdut dong, dangdut dong. Selendang biru. Oke. Ya entar sekap. Oke, Nganggo dipakai stop-stop. sekap-sekap ya. Hei. Oh, bener iki sekap. Astabrata. Oke. Ada Mas Akbar. Mbak Lucy Prahman dan Pak Mary. Berberkas dong Rero. Wes mlebu ta? Apa wong? Yen wis mati rasa andang ngomong. Selamat pagi ngelilir-ngelilir. Ayo, ayo. Hei. Astabrata Sidrawan Mameni. Ada Omio. Terima kasih. Lahir anak Islam ora ono alangan setunggal no. Lah kowe apa lagi ngendut? Nyidam trowelu. Sampun matur suwun Mas. Nggih, Mbak Lucy